saben bengi nyawa ditoto jarike ditoto Mas Marti siap-siap dijenggleng. Teh urung entuk nggon sing jenggleng. Nah, golek ose. Gula. Ngumpul lho. Sing ngarepe Ngumpul. Mas Marti ku lho. Oh ngono. Ngono. Ngantek sak meteng Berarti ngumpul. berarti ngono aku mumpul terus Nah. tiba terus sesak nafas butuh nafas bantuan sing bantu Nardi ya. Iya lho, napas buatan kok. Siap-siap nafas buatan. Ya ya ya. Yop. Aduh. Alah gayamu nih Barono. Tanggung jawab lho Mas Marti, tanggung jawab lho kudune lho. Mas Mardi butuh nafas bantuan. Mas Slamet wae. Siapa? Mas Slamet yang mana? Juragan apa? Juragan Oh apa? ngono. Ora iki ngene. Juragan. Oh Mas Ora. Slamet juragan bako. Mas Mardi wis mbayar mau dicedhaki. Kok nyedhaki Mas Slamet. Nah, siap. Lah engko nek Mas Slamet wegah dicedhaki ya mbayar, ngono ya. Wis golek mangsa ngono. Yen memajang golek Mas Slamet sik, disegeleng sik. Yen memajang mong karo. Oh sih. Burung puas kurang pisan kan. Oh, Sing ndi Mas Slamet? Sing Dhuwur ke Slamet. Mas Slamet minta lagu apa Mas Slamet? Oh. Wis pokoke sak senengmu sak bahagiamu. Oh kayak Sukri. Sing ndi, Pak? Sik kok sik Mang. Kok sik. Gah, kok nak gor 50 aku gemang. Direwangi golek duit 50.000 toh nyawa wegah wong glundung. Timin apa Slamet? Slamet juragan bako karo Timin juragan wedhus. Oke, siap. Ya. Wedhus, Mas. Wedhuse ning kono siji ucul kuwi. Lamben ijo nggo sampur. Juragan wedhus iki wedhuse ana kene, Mas. Yo yo. Yen memajang mong karo janur kuning. Ora wani anjlok jero. Yayang Slamet di mana ya? Wis golek ana. Iki Mat. boyo adoh. Mas Slamet juragan bako ya. Mas Slamet. Niki kula anu lho, namung ngestokaken dawuhipun Mas Mardi lho. Lah pripun? Saken sinten mau? Ngantek tekan Papua kowe kok. Mas Mardi iku ndi? Papua. Pakai ditampilkan. Nggih, siap. Oke, ngerti kenapa, Pak? Timin sing pundi Timin? Pak Timin. Pak Timin. Terima kasih Pak Slamet. Ngersakaken lakon menapa Pak Timin? Reokan lagi mengke nggih Mbak Iin bar iki ngreok. Nah, iki mengke Gulung-gulung. reok Ya. wis kowe Ono siji. munggah galengan barang. Tak pasangke Iya. iki Pak Slamet, iki Pak Mardi ya. Iki Pak Timin. Pak Timin, Nggih. Pak Timin kayak ngajeng kian Ah, biasa ngono. Kok nonton gone lho, Pak. Pak Men Mbak Iin gulung-gulung ya. Wah, kowe kok payumen to ning kene to. Kembang wae weton gunung Mas. di mengcahe ora le bali-bali Oh, sik lagi OTW kok. OTW, aja takon wae. oh Pak Slamet ora mbok jenggleng ki njel weh wong wedok ki le mlaku ya sing bener ora cincing ngono kuwi kulune kebake kok ngono kok cincing Dalem saya. mandang cincingane parisese ketok kabeh Aduh, parises piye iki tato ya. waduh Mas Mas Mardi bilang, apa copot wae biar aku birahi. Jangan di sini dong, Mas ya di belakangnya yuk. wis diparingi bebungah ngono Mas Mardi to Sambung. pira Mas Mardi 50, ah Mas Slamet 50, iya Mas Timin 50. ya disayang sik Sayang barang. ana 50 Iki amanah loh, Mas. lah Iki sayang amanah sik lho. wujud rasa tresna Mas, Ngono. aku mau nyayang wong iki dina iki. lah napa Bringos kurung tak kerok kok. Pacitan Sarami Jauh
ngisor tekan dhuwur lho. Aku ngerti batine Kok apa. ngerti to? Kaya ngene ndah tak tandangi kaya ngopo ya ngono sih. Mas Martin nek ndandangi aku bingung kuwi mau kok dalane ora eneng kok. Mergane ngene lho iki kowe iki kategorine klebune mangkok ana cendole. Apa, Mas? Ketoke wedok ning ana cendole. Dadi Iki kudu cendol ya le marai. Remi. Kayu digawe sotil. Apa, Mas? Pak Suryane ayu ning ra duwe itu. Yo. Itu lho. Tenggok gua ada Henry. Apa wi? Ketake wedok ning ra teman-teman. Weh, bocah iki veri-veri koloso. Ya, wanita jadi-jadian. Iki paling karo. Aku iki asli jejer kowe iki gila ya ora jane. Wedi ya ora. Kok ngono? Jijik kan. Kok jijik piye lho Mas? Jenengan kok jijik? Ngono mbok gogoi. Operatore syuting kowe karo aku ngemel kok jenengan jijik. lho. Iki? Heeh. Wah, kuwi Lengganan kok lengganan. geragas sapa-sapa kok didepi diyani. Mana? Panas. Dan nyuwun dawuh sik Mbak Laudan ya seben menika mangke mawi dipun reokaken mboten Pak Bu No, Pak Timen wis ngai 50 ton kreoke lho. reok lanang wedok kene wis umum wis biasa reok banci nggih gulung nggih mengke niba mumbul sing dhuwur sirahe sik Aku wis trauma wingi tak ge koprol ndas kucul iki tak kenceng isik. oh sanggule Ora mungkin gagar otak, Mas. mergane Ora duwe ya. ora ndek utek ya duwe ning gur cilik paling sak kuku ireng panas udan aling-aling capek gunung Hey. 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 hop. Bombol kakon jungkel. Ngapa, Mas? Matus ngono ki. Ilang siji. Ora, ya isih ning Sampean kar tak dokok kene lho, malah gue kene lho. aku kan mbok kok kono mbok nodai. Ora Mas, cilik sak mlinjur arane mletes. Wah, suaramu. Yo, reak meneh. Wes, iki engko habis iki nek tanding menungso siji iki aku. Capek, ora tahan piye lek abrakan kok ngene panganapane. Yo. Capek gunung. Awas.
Ayo Mas Matot tanggung jawab, Mas Mardi tanggung jawab. Ayo Rem, nyanyi lani. Susune ucul, susune ucul, susune ucul. Yo. Ya. Yo. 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 Piye ngopo. Piye to kuwi? Mas dadi angkong. Edian. Kok malah dadi angkong piye to, Mas? Ketemu jiwang wedok kok kene grenjel-grenjel. Saya benake sik. Saidian. Piye Mas ngopo? Lah ya ora ngopo-ngopo to? Loh, apa? Tanggung jawab lho, Mas. Oh, senengane tampilan wedok kok. Pak Parsin. Pak Parsen 50 sik, Pak Parsen 50. Dek tuh kono lho. Bocah ki Dek. Wes cahedan. Punya apa Mas Marsen? Mas Pribon. Saya ketrono. Siapa tahu? Timboi 50, timboi 50. Ho, lah, ho, Awas. Cium. Sayang dulu no. Cium pek 2. Sayang dulu. Sayang pek 2. Iya adalah. Sida entuk. Nah, cium pek 2. Nyang-nyangan rego. Agek nyang-nyangan. Nyang-nyangan rego ki payu Duh. piro? Wah neng kono bocahe seneng kaul no. Laris sih. Ya entuk bangsa kok ngono. Lah iya. Entuk sing enom. Entuk sing enom. Jan. Wis. Lah iya. Wis bali urung apa ya ben neng kono ae to?
Ben ki kletik-kletik cah nom-nom. Lah iya. Malah kena gereng areng cah nom-nom. Ah iya. Yes. Ki wis dipit. Lho. Kok iso tuno piye iki? Awer 50.000 njuk aja dibanding-bandingke. Gelo versi Samboyo terus Tiara karo Satru loro. Ah ya ora apa-apa. Oh Supri gimana ngurun Supri? Ya wis ben ngono ya njaluk. 50.000 njuk lagu patang lagu kon krea karo ngawal aku. Walah Supri. Aku dimek-mek. Andi kok kari sesisih. Wis dipangan Supri. Iki lahir bayiku. Wis edan. Nadyan wadon sarta lanang hinumane banyu bening Mbak manten Mas manten jing nek anak ampun nganti dingu kaya ngeten iki nggih. Mbak dilosos ping 3 amit-amit jam bayi anak putra Jawa Tiru nggih. Heeh, ya Eleke tanggone dhewe apike ben dienggo jaban bayi. Pokoke duwe. Pokoke duwe. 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 Duwe lagi bayiku lahir sungsang sikile metu siji no. Oh sikile metu siji kudu sikil. Apa? Wah nek sikil ku rada gedhe kuwi cupet ngono. Uceng-uceng kuwi. Wis pengumuman. Apa? Ingkang nemokke ganjel susuku pundi nggih? Nah, Sing nemokke ganjel susumu lampun lampun apa sih? Arep kaya apa sih? kaya sayembara kae lho. piye? Sing nemokke ganjel susuku Arep tak wehi apa? yen lanang tak pek bojo. Oh iya. Sing nemokke ganjel susuku. Nah. Nek lanang tak pek bojo. Nek wedok Bojone tak pek. padha ae kuwi. Padha ae. Loh, sing nemokke sarju. Mbak In sing nemokke ku sarju. Wah, berarti loro iki jatahmu. Oh, sing siji wis ketemu mau, siji delekke Mardi. Mardi didelekke ngisor ngono, ge jare arep pesugihan. Mas Mardi. Kuwi kok kire. Pokoke Mas Mardi ki mau rak mbrung mbok sayang to. Ayo ngono ya Mas. Anu. Pokoke dina iki lakone Mardi ya Mas. Heeh. 50, engko tambahi 50 Mas saya. kira wingi kita aku wis ana chemistry cedak banget karo atiku. Oh Mas Mardi. Mas Mardi sayang, aduh. Matur nuwun, matur Aduh nuwun. jenggote reseng. Mas Mardi. Jenggot gak iso rese iki lho. Anggon ku jare, "Oh ya jenggoten ora kok cukur ngono." Matur Aturaken nuwun. nggih langgamipun. Ki ditibake langgame caping gunung ku sing kedua ku jaipongan apa di jaipongke. Ya. Yan, wong wedok kaya mentas bar mangkal konangan. Ini sih mau cara ibaratnya wong mangkal ning terminal ku entuk wong mendem. Entah mendem. Ayo mulo rojah rajeh kok. Kuwi trauma mbiyen mangkal itu 30.000 Mas rekoso. Lah napa? Mangkal direwangi rekoso tengah wengi bayarane 30. Hmm. Ketok ya Mardi iki kok Mas yen. 30.000 kurang 5.000 ninggal sarung ki aku ora paham. Wah, iya. Wong KTP-ne ya Mardi ketok ewange ya iki kok. Ning alhamdulillah Mas, saiki aku wis insaf. Heeh. Wis ora mangkal ana terminal. Ya syukur, wis mari. Wis ora mangkal. Nah terus Online to Mas. padha ae. Ya, caping gunung. Dek jaman
Lakone Mardi. Glo dalem ngono kok ya. Hanya Mardi. Mardi. Aduh. Pripun sayang? Ora jak nyang ndi lho, malah ngejak barang ki. Mas, aja Mas, dalem sayang. Jangan diciumi punggungku Mas. Aduh, aja diambungi gegerku toh Mas. Loh. Aku gak mau. Alah. Alah, aku delalane Mardi ya mapan. Aduh Mas Mardi. Aku nek kaya manut ora jamak ora. Ayo Mas Marti kok ya jebule ingin lho. Mas Mardi. Aduh Mas Mardi jangan. Aduh, Mas Mardi jangan. Malah giliani. Wong aku juga aku malah anu geger iki lho. Sayang lanjut ya. Segera bisa Ngersake lagu nopo, Mbak? Ngersake lagu nopo? Mbak ngersake lagu ojo dibanding-bandingke dari mana ini? Dari Sepi. Oh, Sepi Selong nggih. Oh, keluarga sepi, keluarga besan. Wis nggo seragam kaya seragam adik-adik TPA ya. Aduh, oh ya ora. Ibu-ibu Nah, dawes, ibu-ibu dawes. Oh, ibu-ibu PKK. Oh, ibu PKK. Pun aturaken bibar menika nggih, Mbak. Nggih. Lanjut. Seger bisa